kita mencari dunia niku orientasinya bukan untuk kesenangan, tapi untuk kemaslahatan bersama yang pertama. Yang kedua untuk akhirat. Jadi patus artos sing kuwatah cik sedekah kathah. Mergi kula panjenengan berangkat haji mawon kan betahaken arta. Wong kere gak iso berangkat haji kecuali bejo dihajekno oleh gratisan. Artinya nopo arta tetap dibutuhkan, tetapi orientasinya bukan untuk kemewahan, yaitu untuk kepentingan akhirat. Niki sing dimaksud. Jadi sing maksud ino to mriki. Bukan berarti bos suka samper gawe seturature mboten. Ya goblok mana ya tadi. Wah aku ngaji wingi jare Bos Habibi pokoke donya iku ino. Wah aku tak turu ae. Gak samper gawe. Goblok kan iku bos. Ngaji kurang suwe.